Batara. Baladewa kakak ngopo? Mlumpuk akeh banget. Bareng wis dilumpukke iki apa pancen putu-putu Pandhawa? Ya dasar Purnyata. Sing tak ngerteni mung Setyaki karo putuku Wisamuka. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Setyaki tak tampa ra liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Sing ngarep iki sapa? Oh, kepareng dipun tepangaken kula mriku ingkang putra piyambak. Atmajanipun Kanjeng Rama Setyaki. Lho, kosek kowe anake Setyaki. Dhi, kasinggan mekaten. Sapa kowe? Kula pun Jaya Sanga, inggih Raden Sanga-sanga. Wah, edian. Walah dalalah kok jebul lekku ninggal. Lekku ninggal kanan kadonyan pancen wis watara lomo niku mapan ning Grojogan Sewu. Nganti ketitik anake Setyaki wis gedene semene. Lih kasinggihan mekaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Yo tak tampa. Wa Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, Sanga-sanga ya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang. Werkudara, nggih. Sapa kae? Kae putuku Sasi Kirana. Anak Gatut Kaca. Wah, ladalah edan-edan. Wah, jebles karo gerangane. Padha karo wong tuane Werkudara. Wah, ya pancen mengkono. Yang kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Sasi Kirana tak tampa ra liwat pangestune. Mbahmu ana ing Grojogan Sewu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Yang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Sasi Kirana tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Yang nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yang iki sapa iki? Kula pun Danur Windo. Putranipun Kanjeng Rama Sawarga Raden Antarja. Wah edan. Anak Antarja. Dhi kasinggan mekaten. Walah dalah tobat tobat. Werkudara. Balarama kakangku piye? Nadyan anakmu entek ana ing Bratayuda, gusis tanpa tilas. Nanging ngadili sing kawasa. Kowe duwe putu-putu sing ora beda kaya kowe nyawang kalawang anakmu. Wah iya. Mbah, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Sapa iki ora basa iki? Aku wis omong karo kowe. Yen to anak Antasena tan prabeda karo bapakne. Wah, iki anak Antasena jenenge Jayasena. Walah dalah, mulo kok Mbah. Dulur-dulure do Kanjeng Eyang kok sing pungkasan kok Mbah. Kowe anak Antasena nggir? Oh, Mbah. Aku Jayasena, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Simbah Grojogan Sewu. Yo, tak tampa pangestuku Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Simbah Banjar Jungut aku ngaturke bekti. Wah, caedan. Jayasena tak tampa pangestune Mbahmu Tampanana. Yo, tak pundi dadiake jimat. Bener ngendikane Kyai Prabu Ndrawati ento anak-anak Werkudara jebles kalu wong tuane biyen. Ora geseh. Nadana mung sithik kabeh padha karo katurangane kalawan wong tuane. Rasaku kan gunem tanpa guna gage. Ngendika sarta wedharna mring putu-putuku kabeh babagan lakon sing bakal dumadi ana ing negara Ngastina. Jayasanga wonten timbalan. Wisamuka wonten dhawuh. Sasi Kirana Danurwindo. Jayasena. Nggih wonten dhawuh, Hyang. Nggih wonten dhawuh, Hyang. Ngerti yen to wektu dina samangke iki negara Ngastina bakal ana wisudan Nalindra. Sabab eyangmu ya kuwi Eyang Kalimataya. Wis pantok kepuntoning tekad mrene bakal lengser kemrabun. Ora nedya ngenyam kamukten negara ing Ngastina. Mula tumuli bakal lengser kemrabun. Rembuganing para eyang-eyangmu Pandhawa ingkang pinuji kemanti kemrabun ing negara Ngastina. Kanono ya kerja bamung. Wayah Arjuna ya kuwi anake Sawarga Abimanyu si Parikesit ya paripurna. Mongko saiki nedheng mapan ana ing pertapan Saptawarga ginulawentah dening Kanjeng Eyang Matswapati. Lajeng kepareng Paduka Prabu kados pundi? Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana lan Danurwindo. Ana
Mulane parikesit nedeng wayu umur 14 taun wis bakal dijenengake nata. Nanging eyangmu ngrujukan sewu ingkang kadawan sepuyo mangku lawan parikesit. Aja nganti tumbangso goreng ngasta bawa pemerintah negara Ngastina. Mula dawuh Nyai Prabu Kresna, ya eyangmu ing Ndarawati sarta eyangmu ing Ngastina, Nyai Prabu Kalimataya. Paring dawuh kelawan kabeh para putu kinen ngrondani negara Ngastina. Yen to kowe ketemu kelawan turasing Kurawa, aja mbok mungsuhi. Aja mbok piloro sebab Kurawa kuwi uga wong ngatuwamu. Kurawa kuwi ana sambung getih kelawan para Pandhawa. Rangkulen supaya gelem manunggal ana negara Ngastina. Ewadene dirangkul diajak supaya rukun ana negara Ngastina ora gelem mangsa Baranga. Purbawasisa tak pasrahke marang kowe kabeh. Priye ngestaken dawuh wa? Ngestaken dawuh. Lajeng kepareng Gusti Prabu kula cumadung dawuh. Keparingipun para wayah sak mangke ngrondani negari Ngastina. Upamya mangke wonten satunggiling turasing Kurawa ing saketipun bondo. Krono mboten purun manunggal. Pasrahno marang aku. Aku yang bakal kandhan-kandhan. Nanging wadene nggonku ngandani mau. Bebasan wis wegah nawa warah nampi pitutur becik. Ya aku yang bakal midono marang turasing Kurawa. Beri ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para putra wayah binjang menapa ora kitang sambung obor calon lintang mangkato dina iki. Jaya sanga tak tuding dadi wedananing laku. Dari ngestaken nyub dawuh nyun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hyang kula nyuwun pamit. Sasi kira-kira sing ati-ati. Hyang kula nyuwun pamit. Danur Winda aja kaya bocah cilik, nggih. Thank you.
ning praja ing Raja Tresna. Sinten ing lenggah turasing Sang Prabu Setija Bumanara Kasura ingkang jejuluk Prabu Sawarka. Gagawi teksa kudhekwok simbar jojo. Turta kasunengan kasekten linangkung tan prabida kelawan ingkang rama. Risajuga nedheng lenggah madaning dampar. Sinebo sangganing para wadyabala datang kantun. Ingkang sinaketaken wisawanira nenggih Kelurahan Togog miwah Kelurahan Bilung. Sawetawis Sang Prabu Sawarka nggih nyawus tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Arsa bidal tumuju wonten negari Ngastina. Angestreni jumenenganipun Sang Parikesit. Sigra wus samapta glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Kinarya tandha tresna. Miwah sambet memitran kalian negari Ngastina. Nalika semanten dupi mulat sewanipun Kelurahan Togog miwah Kelurahan Bilung. Tuwin datan kantun sanggane para wadyabala. Sigra murwani pangandikan nenggih Sang Prabu Sawarka. Dadi kumawul jeneng pangandika. Nata ing Raja Tresna ingkang dereng kababaring lisan. Oh, I love you.
Long-long ing driya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang ong ong lerleno tanpa kanin yen tan tuluso Manggo sang dia utama nalindra muda om om Wasesane ngu Bathara wayah tur jagat. Tuhuk. Wonten dawuh sinuwun. Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Aku wis dawuh kelawan sira. Abdiku sakloron supaya nyawisake uba rampe ya kuwi peni peni raja peni guru bakal guru dadi. Ing wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing kemodho lenggah ana negara Ngastina. Malah dina samengko kepasang Yogyakarta jenging nugok. Pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser ke Prabon saka negara ing Ngastina lan mesti nuding minangka dadi ingkang bakal gumanti ke Prabon tan oleh kerja bamung putra utawa wayah Madukara ya kuwi parikesit ya paripurna mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik wanci ingkang prayoga nggonku sambung mitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kalan pepundhenku para Pandhawa kok niku malah pun apik niku pun becik sing jeneng gesang wonten ing alam padang menika ora sah jembarke memungsuhan ora sah gedhekke nggone regejegan nek sampeyan pun duwe penggalih kepengin ngaut pepadhaning para pundhen Pandhawa niku kula matuk kula sarujuk Traju Trisno manunggal kanegari Ngastina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane saya santosa lair lan batine. Mula napa sing mampun mangdhawuhke kula kali bilung pun samapta ing gati sawijining diri ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha asok bulu bekti dhateng pepundhen sampeyan Pandhawa. Ya pancen mengkono. Sing wigati udu kok pepundhenku para Pandhawa. Nanging gonku kepengin sak pejagong kalawan eyangku ya kuwi Eyang Prabu Ndwarawati ya Eyang Kresna ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga nggih gajege Prabu Kresna kuwi tansah ngampingi marang lenggahe menyang para Pandhawa kok naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa mula teng pundi Pandhawa lenggah teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah ngoten. Dadi nek sampeyan mengke swanten negara Ngastina niku mesti bakal ketemu karo yang sampeyan nggih menika sinuwun Prabu Ndarawati. Lah ya kuwi. Kuwi ingkang bakal ndak sembah. Kuwi ingkang bakal ndak aturi glondong pangarep marang saka negara ing Traju Trisnaga. Nek pancen pun madhep mantep dinten niki mang tetepke sinuwun. Bincang nopo le ajeng tindak teng negara Ngastina kula dherekke. Babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawijining diri ambekta bulu bekti ing badhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa mliginipun Eyang sampeyan Prabu Kresna diwaji rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning ngargaram kang tumingal dendeng saengga praja ong ong
dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Dereng ngantos paripa sami Balwacana. Kasarusuwanipun Raden Kertiwindu, Raden Danyang Swela. Miwasang Dursabala ingkang dumrajak tanpa harapan kagem Sang Prabu Sawarkawa. Suruma bangga wakut katinyo mawukat katinyo mawukat ongong iro wang wang ong loh iki sapa iki ana pawongan telu cacahe munggah ning datule negara Draja Trisna yen pancen kowe kawula upama munggah kowe nayaka negara Draja Trisna gage ngaku kowe sapa nyun mapunten sinuwun dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Draja Trisna nami kula pun Kertiwindu wondene menika anak kula pun Danyang Swela menika putu kula pun Dursabala lho Kertiwindu Danyang Swela lan Dursabala kang kula nonton mekaten sinuwun eneng apa lah kok dadi kowe munggah monggo tanpa timbalan. Apa ora wedi marang wasesaning Prabu Sawarga? Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebena ing ladeni dumawaing nawang tuwang diwaji. Ketingal saking Jawi teka ketingal gayeng gumarenggeng. Sangganing para nayaka punggawa negari Draja Trisna. Sedaya mboyong wujuding glondong pengarang-arang menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi? Lho, Gusik. Ingatase kowe ming kawula. Lah kok dadi kowe takon perkara iki? Iki perkara ning Prabu Sawarga. Nyuwun mampunten menawi dipun parangaken kula namung badhe nyuriksa. Upamiya sak mangke kirang tiyang supados ambekta glondong pengarang-arang menika, kula ingkang sagah mbetakaken glondong pengarang-arang menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarga. Kertiwindu. Wonten dawuh. Glondong pengarang-arang kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamrihku apa? Gandeng aku kuwi wis ngerti yen to aku kuwi wayah Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo dina samangka Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis ngelenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung mitran kelawan wong-wong Ngastina. Ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atuku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa Brana Picis saka negara ing Draja Trisna. Kastur marang panjenenganing Yang Prabu Indrawati kinarya tandha bektine putu kelawan wong tuwa. Nuwun mapunten. Menapa ingkang sampun maduka tindakaken menika miturut pitanganipun sinuwun Sawarga menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe ming kawula kok kowe ngandhani karo Ratu Widrajatmu apa? Nyuwun mapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing maduka tindakaken menika lepat? Luput dasarmu apa? Mesthinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarga menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah
Sabil ingkang dados tok sumberipun ingkang Rama Seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawur-gawur ngawur. Tokok piye iki kok manggil rumiyin, mang midhangetaken rumiyin. Lah kok dadi kowe iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekaning pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tua utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tua kalian anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun nangewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu atmajanipun Prabu Karentaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mongko nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ing ibu. Dipun gebang dening rayinipun Raden Samba, naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ingkang Rama. Tumuling ingkang Rama wadul kalian Prabu Kresna bab perkawis menika sepadosaken ngrampungi perkawis menika nanging imanipun. Ingkang nami tiyang sepuh Mban Cindhe, Mban Cindhe dan dhateng anakipun piyambak. Raden Samba dipun Mban Cindhe. Ingkang Rama Prabu Stijabama Narakasura dipun Mban Siladan. Satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakartenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-gring kautamaning inggih menika Raden Samba. Murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kuandhanipun dipun sempal-sempal. Nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan. Nyuwun mangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Yang Prabu Kresna. Nanging dhasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun pangapunten menika kala wau mboten dipun anggep ingkang Eyang. Tumuli sak mangke, tumuli ingkang Rama dipun pejahi dening ingkang Eyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih, ngaten menika cahyos kang sejatosipun. Lah sak mangke kula badhe mriksa. Kanjeng Eyang Sinuwun Prabu Ndarawati ingkang Eyang menika ingkang mejahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Eyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres? Menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarka menika nyengsaraken sukmanipun Rama Paduka piyambak. Iblis lanat kalepe dhewe. Anus manik jajalanan suker taning bawono. Walah dalah kok dadi dileke mripatku. Dicereng kupengku ngurungu critane Kertiwindu. Ora pantes aku ngaturake glondong pengarang-arang marang Nata Ndarawati. Ing nyatane dadi jalaran patine wong tuaku. Ora lega rasane ati ora ngudi tuwa, males lara wirang. Patine wong tuaku teh ketape wati ora jangkae dhewe ratu Ndarawati. Sapa tega piye? Maksude iki mau Dayoh iki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningale Prabu Sawarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Suwela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turas sing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha ro gerangane ya, Gek? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono, nglincipi kene abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara.
Ayo. Kok ora dinggo kaca Benggala? Piye, Lung? Ah wis monggo. Prabu Suwarko Malik paningali. Ya muga-muga ana Piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune kok. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Dutke yo, Lung, yo. Ya iya, wong awake dhewe yo ming abdi kok. Lah iya. Kaya putulawar panriting turangga esti rekata ningkang doco layu sepi wilatal rantak-rantak laku ning Purwadya Bala saka Raja Trisna Katrenjo barisan iso kowe. Takon karo aku. Tilas Sinopati Dwarawati satri ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Purnyata. Ketok pakulitanmu nggone wis jengkerut. Rambutmu wis werna loro, wis tuwa kowe. Apa babamu jota sirahmu ora pecah dadi loro gurune. Edian. Wis gerangan suarane kaya ngono. Oh, bapakmu balik kuwi sapa? Takon karo aku tumenggung. Pradenta, tumenggung Pradenta, dasar Purnyata. Abdining Sang Nata Prabu Sawarka Nalindraing Traju Trisna. Wong Traju Trisna, dasar Purnyata. Ana wigati apa ndara jembot lakumu? Goleki Nata Ndarawati. Yen wis ketemu, tak tugel kulune. Ing Jaja muntap lir ketap duka yayasinipe Netra kocak ngondarandir Hong Wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndarawati konangan Setyaki kono tumenggung Bali mingkari sirah. Lho, awake nanti kok nyemelangi to nek omong. Bali mingkari sirah piye? Bali mingkari arat. Lho, yen ngono kowe nutupi kawan Nalindra Ndarawati. Oh, babamu ayo semikir. Aku ora bakal semikir. Ora semenak tebuak dadamu ning marganing patimu. Singolena prapteng lalis itu manggung pradenta. Thank you.
Mir. Sowo Jaya Songo anak Setyaki. Wah, bapaknya ngamuk, anaknya ora gelem keri. Oh, bapaknya mati dari aku. Wah, wajah. Sirono anak Gatut Kaca Edian anak Gatut Kaca dasar para nyata nyusula gerangamu cangkeme. Raden Toyo mungso sampean Raden Setyaki. Oh long ha? Setyaki sih seneng perang wis tua lho padahal siapa sih mungso Setyaki Tumenggung Raden Toyo edian wong tua tangane wiwit keriput kok tangane antep Raja Magog nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sapa Setyaki kuwi? Mula nika sirahe niku wis kulina ditutuki, niki tuwane rada budhek. Tu rada lamur wong organ tubuh wis rusak. Ning ampuh aku nyekel tumbak. Dewe tak tumbak endo nggih wonengen. Nyaut godo kok nggih. Kuning mboten. Ora. Oh berarti dudu godo wis kuning. Ya wis rampung kata wis kuning tugasnya wis rampung wis bar Bratayuda iki wis diambil sing kuwasa. Oh. Kata wis ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Mengireng. Oh, anggih mengireng terus. Tumbak di sendal tutuke sirahku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindane nggon cengkel kanthi jengkle tau. Dodok diadaku diek kontalku gok wedian. Wah, aku ki mung separone umure wae ora ana, tak kira aku seprapate umure. Ning kok degdayane kliwat ukur. Lah mbiyen ning ngene iku Senopati Ndarawati kok. Jaman Prabu Kresna dadi Ratu teng Ndarawati, sadurunge Perang Bratayuda, Sencaki niku wis ngawu-awu. Niku wis kondhang. Ngrengendi-endi ning gegeran Sencaki njotosi wong. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. Ngendi-endi enteng kerubung-kerubung Sencaki ngantemi sopir. Ayo wis. Kanang tempu dipundi Sencaki niku cengkiling kak. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih to? Oh iya apa? Mergo tuwa kok. Ah iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawane wong liya sak penake dhewe. Nggih. Edan. Sencaki mundur kok gage mundur mawon. Pokok mati aku kok sampean mungsu sinten ngakune jenenge Jaya Songo sapa lung anak Sencaki ya tunggal dene banyu ora milih munggah ning milih medun senengane ya jotosan Jaya Songo kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda wis mbabiti wong pirang-pirang sapa kok anak Sencaki
tangane atos. Padha mawon bapakne ya tangane atos. Edian kalah aku, kalah mawon. Ora ono sabrangan kok menang. Ya sekali-sekali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon. Edian, wong Ngastina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lo? Nah, pilot. Udu. Pilot dengkulmu mlocet. Lah wong iso mabur kok nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya Ngastina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatot Kece. Gatot Kece dengkulmu mlocet. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintange kok. PPP. Udu. Mungkin ning gon-gon niku ora ngomongke partai politik. Enten bintang iki. Gatotkaca yo nganggo kutang Antarkesuma. Nah, ya kuwi kutang Antarkesuma. Heeh. Ukurane pira aku ya ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disamplok nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana iki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh karo kaca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ha iya. Heeh, ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil niku. Mungsuh Sasi Kirana. Pun mundur mawon. Yo, edian. Wah, mati aku. Lho, Sasi Kirana iki anak sapa, Gu? Gatotkaca. Berarti? Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ra apa-apa sing penting cetha ditampa kok. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara kuwi. Nggih. Lah sampean gini ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Iya model ngendi kuwi? Ana perang kok di streaming. Lah tenan sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara kuwi gagah pideksa gedhe kuwi Simbarjaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca, Gatotkaca mati dening Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku. Woi dan. Lah terus anak Antarja. Lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca, Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anak Antarja yo duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku. Nek cara wetan, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku kula niku kula kulina kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. Ha iya. Lah terus si Antasena sing akhir kaya ndi anak gadah. Sapa? Nun. Anak Antasena sing wonge drogak-drogoke Antasena wis mati to sampun. Ya ndi anak gadah. Jenenge sapa? Nek jenenge kula ora tek adoh. Mang takon bilung niku sing sekulina. Tepungan karo wong nom-nom. Sapa lho jenenge? Santosa. Kok ora ngawur. Eh, anake sapa to? Anake Antasena. Oh, ha ya ora cetha kok le takon. Anake Antasena niku Jayasena. Niku wonge ya kaya bapakne. Delogak-delogok. Sak penake dhewe. Nek temandang ya awur-awur ana Antasena niku asli kula ragola. Ha. Ngandel ora. Niki lagi ngrasani lho. Wis bandem watu karo Jayasena. Wah, edian. Moho kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahe dan. Nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng ngrasani sampean. Kula ngrasani tur yo ngrasani apik. Mboten ajeng ngrasani elek karo sampean. Mboten-mbotene kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-apa. Wong niku ngrasani ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho.
Kayak anak Antasena iki sambles bumi kaya. Mbandem saka kono ya isa, saka kono ya isa campuh. Ngumun aku. Den nyun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampeyan niku putrane Ndara Antasena. Ngoten thok, mboten ajeng ngrasani elek. Niku kula wis omong apa anane. Saka kono apa saka kono lho. Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Oh, saka kono ketoke. Den idune kok. Nek sampean saking mriku niku kula tak matur napa anane. Lho niku mboten ajeng ngrasani karo sampean. Kula niku wis ngrasani apik. Edan pindah saka kana kak kak. Ndara. Ampun to, watu niku atos. Nek sampean niku takluk-takluk niku rasane terus teng sirah niku ya lara. Pun kula tak meneng mboten ajeng ngrasani karo sampean. Tikus. Buldeke to sing nuthuki. Ampun nggih Ndara. Ampun dibandemi ya bandemi dengkulmu kuwi. Kowe sing nuthuki kok. Ya nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah iki dene wis ra ono sing gayeng iki. Sing gayeng iki saiki wis tukang ngevlog. Heeh. Laliro gaweane wis. Titi-titi wis nggawa HP, titi-titi nggawa HP. Ana wong nyemet rokoke kok direkam ayo. Lah iya, lah ya wis ana ono sing. Ha iya. Gusti sinuwun Prabu Sawarga kula sepandhap. Mangkah anggros sumber Lindo bumi kunjing kumalu dok kuntur ketup ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong prajuritku bubar mawut ora karu-karuan walah dal apa dianggap wis kalah tekan semene wong Trajutresna eh nonton Ndarawati ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapak ubaran. Aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Kowe sapa? Prabu Sawarga. Kalindring Tradutresna. Ayo. Endi Ratu Ndarawati? Aja mengko wong cilik-cilik. Nayaka punggawa senopati kangguku ora ana apa-apane. Ratu Ndarawati kok tekan kene? Tak takonane pancen mateni karo wong tuaku. Utang nyawa nyaur nyawa. Ayo, langkaono bathange Jayasanga. Ah, mati dening apa? Jayasanga Kanjeng Wuh menembahan kasinggihan mengaten. Enek ngomong lha Melayu.
Iya, kadure ketiwasan. Bilih barisan ing para prajurit negari Ngastina ketekan barisan saking Traju Tresna. Loh, Kosek, Kosek. Traju Tresna? Iya. Traju Tresna kuwi negarane anakku Setija Bumana Kasura dhuk nalika semana. Sapa Ratu Traju Tresna? Prabu Sawarga. Piyambakipun kepengin pinanggih kalian Kanjeng Mpu Nalindring Durawati Kanjeng Mpu Prabu Sri Bathara Kresna ngendikaken Prabu Sawarga bilih kepengin ngudi tuwuh males loro wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Mpu Prabu Durawati. Wah, dalah genah kuwi turasing Setija. Minggira, minggira. Tak pedhoke Sawarga. Yen pancen kena ditandani dejak manunggal kana para Pandhawa mangane negara Ngastina tegese kowe bocah sing iso nampa kandhan karo wong ora ndekone kanane ana to Mandura Prabu Balasa. Sawarga. Yo dasar para nyata sapa? Lain orang malu gak terlalu gak punya teman dulu Prabu Baladewa. Biaya noto mantra Prabu Baladewa saya ingin mampan dengan Cemoro Sewu. Aku begawan curi gono to. Gue ngerti orang Arabu. Tepung ora. Aku udah ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lu. Mbahku sopo. Aku mbahmu. Mergo aku ki kadang itu wo. Mbahmu ya kowe ya Prabu Kresna. Tegese kowe ki sing putuku dhewe. Bapakmu ki anakku. Kowe ki putuku. Kowe ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Eyang Durawati. Nah wis ketemu. Ngudi tuwuh malas loro wirang sedane wong tuaku. Kose, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ana ing babaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodhok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora meh nampa kabar ngawuh gawar ngawur. Terus kowe nesu karo eyangmu. Tanpa nganggo dasar, nganggo dasar bener. Ayo manunggal, manunggal karo sapa? Karo Pandhawa, ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Hah, aku ki jane semoh nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa, wis ora nesu. Ning kowe netangi kamurkaning mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata, kowe ngerti ora? Kondange mbahmu Curiganata mbiyen jaman aku dadi ratu ning Mandura Prabu Baladewa. Aku dikondangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Neng biyen saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo tak kandhi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahe Ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset Ratu Ndarawati. Iblis larat. Ora ninggal karo krangamu. Kowe wani karo perbegawan curi kono to serep nyawamu kowe. Wah, ayo wano sampra dendamu. Wah, tekan aji dana yo. Saya tuh harus sekali buri. Ora bakal mundur senjata. Jayasena. Apa, Mbah? Mbahmu ae dilikono. Ngapa to? Wis tuwekan tandange isih kaya dek nalika nom. Kae nglekar megap-megap ae. Neng apa, Mbah? Sae. Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana sampe jeneng pasir. Omong apa, Mbah? Omong ndasmu. Lho wong takoni kok malah nesu. Wewe. Hah? Lho cece. Wayang. Hmm. Wayang. Apa? Wedang. Oh. Amune wedang wayang.
ora krungu aku. Aduh. Wah. Nah. Oke, wes. Ora maneh ora maneh. Sae. Isae. Ora kudoro. Aku jujur. Oh. Aku jujur ana. Junjung rono piye? Ya jujur ana ora kana. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret kowe. Ora ana ya. Jayasena. Apa, Mbak? Bedange kowe wis. Selak modar. Modar cengelmu. Munjuk, Mbak. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Arang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki matur ngono. Rasane dadak diserot wis metu dhewe. Alon alon. Ayo, ayo. Nyok dibuntet kok ilat. Oh iya. Hes. Oh, Hes. Yo. Simbah ngunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu? Oh iya, Mbak. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok nggumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Bawa. Tangi. Hah? Tangi. Agak siapa? Kata apa sini? Agak. Edan. Anak Stijo itu. Apa? Anak Stijo. Anak Stijo. Akan dari nangguku. Akan dari nangguku. Ajar. Wah, omonganmu ra cetha. Oh, mumet ya? Apa? Mumet aku. Jelasino. Apa? Iki mau iki? Anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kasih. Waduh. Wah. Wong gerang dombeli anggur kepala. Waduh. Ben. Ben ra tekan dindi. Mbah, sawarga ora ngeten lho. Wah, telikunge. Warudara Sawarga ya anak Bumo ya pancen Purnyata aja males nuruti haru bramantyaning atimu ayo tak genahke le kena ngopo bapakmu tekaning pati mengko iso tok petung bener endi antaraning Kresna haru bapakmu kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga ah omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru. Jorong aku. Sawetoh lo tak rangket dhisik. Yen wis kuweling bakal tak tuturi sejatine lelakon. Aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asu ae. Setan kowe. Wong tuwa dombel sak penake dhewe karepe. Ben. Nek ora ngono ndak ora kapok. Jayasena, piye? Putu-putu kon bibit nggone tumbuk kemit. Aja ning kemarojol saka selo-selane garu. Sendika, Mbah.
pancen tak jarak. Nek nah, aku sing elek-elek apa rampung? Mesthi ora rampung. Ning daramu sing elek-elek cep klakep ming cangkeme Bagong sing turah. Ki sumbere. Titenana wengko men. Bales. Pripun Ndara? Kakang Semar kowe tak kandhani yo, nggih. Mulane Kanjeng Eyang Wirata tak boyong marang negara Ngastina bareng lan sak lakuku. Uga putuku mari kesit. Uga Kanjeng Eyang Utari uga tak boyong marang negara Ngastina dina samengko iki jalaran. Bendaramu Nyai Kalimataya dina samengko lereh ke Prabon, lengser ke Prabon Kakang. Iku ra didoni bapak. Idune bapak iki murah kapil lho. Mula Kang Sangka kuwi wektu dina iki ayo derekno aku Kakang Semar. Nggih. Monggo Gus kula derekaken. Miat langan neng kalang kiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing nek ngoten nawi Gus kula dherekaken ninggal prapta wonten negari Ngastina mundhak dadi pengantu-antunipun ingkang wa utawi bendara kula. Iya Kakang Semar. Lah Ndara Parikesit kali Ndara Durgandana Ndara Utari wis mudhun saka ing pertapanmu kira tau Arjuna wonten maring adaya digelak lakune Swawi Kaka Prabu kula dherekaken. Semar koten prayatna semureres Aruto saking godo sang guru kula yen namutusa sang sri Wiratmaka misantara ening apa nalika semana kowe janji karo aku iya
mapan ana ing Delanggung prapatan kene ngewigati sapatemon mergo niatku karo niatmu mau wis nyawiji gawe kepengin nonton kelawan wisudan ana negara Ngastina. Jare Ngastina bakal ana wisudan Alindra Anyar. Ya kuwi Prabu Parikesit ya pancen mengkono. Malah aku wis pamit kalau Kanjeng Ibu Titisari. Semono kok aku wis pamit kalau Kanjeng Ibu Kencana Resmi. Nggonku pamit nalika semono malah aku diparingi dawuh karo Ibu Kencana Resmi yen to sak tenane peranganing Pandhawa kuwi isih klebu eyangku. Eyangmu sapa? Wong utawa aku sawarga Raden Wisanggeni kuwi atmajane Raden Janaka. Lah, Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Mulya aku diparingi palilah nonton marang jumenengan ana ing negara Ngastina, malah yen perlu yen bisa ketemu karo Raden Janaka, aku bisa nyembah marang ngersaning Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko. Guncang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Herkin sanging risang mawe gandrum. Wisantoro, kowe nyemoni karo aku. Lho, nyemoni piye to? Aku go nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Ibu Titisari. Yen to satemene wong atu aku kuwi atmajane Raden Janaka. Ah, kowe sing nyemoni aku. Kowe ketoke kaya Maido yen to aku iki putu Janaka. Ora, aku go putu Janaka. Lho, apa ya ngono? Iya. Jarine Kanjeng Rama Sawarga Raden Irawan kuwi atmajane Raden Janaka. Kanjeng ibuku sing paring dawuh mengkono. Wisantoro. Wah, lah nek ngono kowe karo aku ki isih sedulur Wiratmoko. Wah, lah salah ora nyono yen kowe kekancan karo aku suwe. Le tepung ya sawetara wektu lah kok lagi iki ditempokake marang kanan jebul kowe karo aku iki sedulur. Ya mbok menawa pancen pinesti kaya ngono Wisantara. Wah, yen ngono padha-padha putu Janaka yuk ndang budhale negara Ngastina ndang delok wisudan Nalendra ing Ngastina. Syukur bagi iso ketemu karo Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko. Yayi Wisantara, iya Yayi. Sumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumahambang dosang Wisnu Bathara. Iki sapa nom-noman loro ditepungake wayaranku Wisantara. Iki kakangku jenenge Wiratmoko. Wisantara karo Wiratmoko ya ana wigati apa dene kowe sajake bakal lumaku adoh. Pancen keporo nyoto, aku bakal budal marang negara Ngastina. Kuwi ganti aku bakal ndelok wisudan Nalendra Anyar ning negara Ngastina ya kuwi Raden Parikesit. Sinambi aku bakal goleki eyangku ya kuwi jarene Kanjeng Ibu aku kuwi isih tedhak turuning Eyang Janaka. Semono go aku uga isih tedhak turuning Eyang Janaka. Mula praptaku ning negara Ngastina iki mengko sayekti siji kepengin nonton wisudan Nalendra Anyar. Engeng ngongkoloro dawing Kanjeng Ibu babar pisan. Aku kudu ketemu karo Eyangku Janaka ing wigati aku ngaut pepadaning Kanjeng Eyangku Janaka. Aduh putuku ngger putuku. Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku tumuli kowe nyebut yen to aku ki putumu. Yen pancen kowe durung ngerti ditepungake wae aku iki mbahmu Raden Janaka. Lho. Apa iya kono? Iya. Lah kok dadi malah Kanjeng yang tekan kene wigatine apa? Oh, Wisantara.
ora nyono babar pisan jebul ngene lakon ingkang sinandang dening para Pandhawa utamane mbahmu Raden Janaka. Parikesit kuwi putuku dhewe. Nggonku budidaya muktekake parikesit nganti paribasan tak jaluk-jalukke marang Nalindra Ngamarta Kakang Prabu Kalimataya. Nanging bareng parikesit nuding dadi Nalindra ing negara Ngastina. Denku Pandhawa sarta pundhen Pandhawa ana ingkang meri lawan lenggahe parikesit. Klebu aku yange dhewe uga disingkirke dening parikesit. Menungsa kaya ngapa wujudaning parikesit teka wani nundung kawan mbahne dhewe. Mongko aku sing budidaya muktekake kelawan parikesit. Wisantara, Wiratmoko, yen kowe tresna karo mbahmu Raden Janaka, parikesit ingkang pambegane kaya ngono kae wajib mbok elingake. Nek ora eling mbok elingake wajib mbok sirnakake Wisantara. Walah edan ae. Jeleh Kertiwindu ngene bakal gawe rusak ing kulawarga Pandhawa. Yen perlu turun-turune Sawarka dipikut dening Raden Werkudara. Iki turase Janaka mesti padha muring ngene ing negara Ngastina. Wah, lah dalah. Aku klakon males ngudi tuwuh lara wirang sedane wong tuaku bebasan nabok nyilih tangan ora tak lereni penjangkaku legane kan. Arjuna Semunya. Semunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsu. Ing Pitro nun ana nom-noman nyegat dalan mepalangi karepe Janaka. Kaya tau weruh pasuryane ya, Gong. Heeh. Sing arep iki kok jebles Ndara Wisanggeni. Engko gak anake mudu Ndara Wisanggeni po kagungan putra. Ah ya sapa ngerti wong jeneng ya Rabi kok ya. Ditangleti mau Ndara sinten? Nom-noman kowe sapa? Kon karo aku Wisantara. Sing mburi aku Wiratmoko. Saka ngendi? Aku saka Drepsila Geni. Aku saka Pertapan Yasarata Raden. Drepsila Geni Petra. Ditanjihke ah. Sama ngerti ketemu karo turasing sampeyan piyambak lho, Den. Wisantara. Apa? Aku wis apal kelawan kayangan Drepsila Geni. Aku mbiyen duwe anak jenenge Raden Wisanggeni. Aja ngawu gawar-ngawur kowe. Kowe bapakku. Kowe bapakmu iya. Yen ngono kowe anak Wisanggeni. Iya. Iki anake Bapak Irawan. Kuwi bapakne Wiratmoko. Petro, iki putuku dhewe Petro. Wisantara. Wisantara. Kowe anakku, kowe putuku cah bagus. Kosek to, kosek. Kowe aja ngawu gawar-ngawur kok sing ora ngrampul ngene iki aku mah. Lah kok dadi kowe moh yen to aku ndak rangkul. Mergo aku tak takon kowe sapa? Aku Raden Janaka. Lho. Raden Janaka tenan wae piye? Kula seksine, kula niku ndereke Ndara Janaka niku wit kuncung nganti glung, wit jabang nganti cerabrang. Kula Petruk niki Bagong Ndara.
mergo aku mau ketemu karo wong ngakune Raden Janaka. Jare Janaka kuwi di kon ngrama niki, Ndara. Mboten nginten babar pisan. Bilih kula nyuwun mangapunten kula dipun blusukaken dening panjalmaning jajalanan ora mokal putu. Pandhawa menang gone perang gedhe Bratayuda isih akeh trubusaning satru. Telik mangindrajala ingkang bakal gawe rusak ing para Pandhu. Wisantara Wiratmoko putu kucah bagus. Ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Mresani sarta nonton. Kadangmu ya kuwi putuku si Parikesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Monggo Kanjeng Eyang. Ayo Kanjeng Eyang, aku nderek Kanjeng Eyang. Ayo Petrung, nggih monggo Ndara. Aklar pandan moncar tinon lir kekoneng sum sorot itan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mongso katigo nenggih adipati ing Indra Prasta wayahing Sang Prabu Puntadewa nenggih Raden Panca Kesuma ya adipati Panca Kesuma lenggah madani negari Ngamarta nalika semanten wis samarta ing gati sawigaing diri nedya Mastuti timbalanipun ingkang Eyang sowan dhateng negari Ngastina kocap Sangkerti Windu. Laruto saking kudo sang guru kula yen namutusa Sang Sri nuwun sewu menika sinten yen kowe ora manuh karo aku ora jeneng mokal jernyatane lagi iki sak pejagong lawan Sang Adipati Ngamarta Adipati Panca Kesuma panjenengan sinten ditepungake wae aku Kertiwindu yen kowe matur kawan aku pernahe paman mergo aku kuwi putra ploso jenar aku putraning Kanjeng Rama Pati Sengkuni inggih paman Kertiwindu kersanipun menapa dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta angger Panca Kesuma wonten timbalan sejatine prapaku ana ing negara Ngamarta kene ming kelempengake barang sing bingkong jejegake barang sing luput liripun kados menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Setemene kabar ing kemus dak tampa yen to Eyangmu Nalindra Prabu Kalimatya lengser keprabot. Nanging kena ngapa gumun rasane atiku teko ingkang dadi ratu kok parikesit. Ing satemene kudu lenggah dampar negara Ngastina kuwi wayah Nalindra yen putrane wis ora ana, putune ingkang kudu dadi ratu. Lah kok dadi malah si parikesit ingkang dadi ratu? Kuwi cetha yen to Eyangmu Prabu Kalimatya kuwi piyayi ora pinter paring pangandikan wekasan dikeroyok dening dulur-dulure kabeh padha kepengin muktekake lawan turase dhewe-dhewe. Samengko gandeng ana Ratu Ndrawati lan Pandhita ing Grojogan Sewu ingkang padha-padha turas Mandura. Ora aneh yen to ingkang dipilih minangka dadi ratu si Parikesit. Satemene mbahmu ora bisa bangga, ora bisa selak. Upama didodhok atine Eyangmu Kalimatya mesti kepengin lungguhake dampar Panca Kesuma ning dampar negara Ngastina. Nanging gandhe kalah rembug karo Janaka, karo Kresna, karo Balarama ya curiganata. Mekasan sing dadi ratu Parikesit. Lah nek cara aku ora trima, nek cara aku ora nrimake yen to negara
ing mesthine diwengku dening kanca kesuma. Lah kok dadi kuku paning pari kesit. Pari kesit iki ngenak satri kok kedangkrang sira tumang nang negara Ngastina kuwi jur. Rumangsane dheweke iki turase sapa? Mara coba. Sareng kula pitang-pitang jebul menapa ing sampun maduka ngendikaken menika leres Paman Kertiwindu. Ing mekaten kula nyuwun pangestu. Kula badhe ngleresaken kawontenan negari Ngastina ingkang saknyatanipun. Eyang kula Eyang Kalimataya mboten nggadahi daya menapa-menapa menawi dipun kroyok dening Raden Janaka ingkang kepengin mulyakaken dhateng turasipun. Lah, rak ngono nek ora saiki sesuk kapan meneh Panca Kesuma? Wonten dawuh paman. Ngene iki cara sing supaya iso awake dhewe males lara wirang lawan wong tuane awake dhewe. Upama kowe karo aku ampiak awur-awur ning negara Ngastina sepira to kekuatanmu lan kekuatanku? Perangane mung ana telu aku, Danyang Suwila lan Dursabala. Ih. Kanjeng Parmaduka, ayo. Aku wis bebujuk wong loro. Siji Wisantara Wiratmaka anak Janaka wis tak bebujuk supaya gawe geger Ngastina. Angka loro putwayaing Prabu Kalimataya Adipati Panca Kesuma uga bakal gawe geger negara Ngastina. Mengko yen Ngastina katon geger kowe karo aku mung kari telabung wae Danyang Suwila. Monggo paman kula nderekaken. Troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah engkung sumungkem guling ing Kanjeng Eyang gandeng Kanjeng Eyang sampun prisa menapa ing kedah linampan wonten negari Ngastina dinten sak mangke ingkang wayah pun Puntadewa sampun lereh keprabun tumuli sak mangke gandeng sampun wonten sowanipun wayah kula pun parikesit mugia kepareng paduka Kanjeng Eyang amisuda miwaha dhateng wayah kula pun paripurna Kanjeng Eyang jagat dewa Bathara ana ing umur ing wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji. Ewa dene yangmu ing Wirata isih bisa nyumurupi sapa ingkang bakal nyambung sejarah Ngastina ya. Putu Prabu Kalimataya. Putu Prabu Ndarawati. Putuku Menemban Curiganata lan putuku Werkudara. Ih, wonten dawuh Eyang. Yo, Matsuwati kakek kuwi. Ya wonten dawuh Kanjeng Eyang.
sineksen keblat papat segoro gunung isi ning rina wengi lan disekseke dening para nalindra nalindra kang padha lenggah ana ing pawiwahan negara Ngastina piranganing maro nalindra sekutoning Pandhawa duk nalika Bratayuda ndak seksekake sarta bakal ndak wisuda putu kusi parikesit lenggah dampar keprabuning Ngastina Arjuna wonten paring dawuh putumu dandan ana luwih dhisik nggih niki ngislaken dawuh Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Yo, yen to pancen kaya mengkono, angambali aturing pun Eyang. Sekseke keblat papat segara gunung isine rumengi. Ingkang gumanti ka Prabu Negara Ngastina sak lengsering Prabu Kalimataya. Mugi sedaya haneksenono. Bilih wayah kula pun parikesit inggih paripurna ingkang badhe jumeneng ka Prabu Negari Ngastina. Jejuluk Prabu Parikesit inggih paripurna inggih Prabu Dwipayana. Matur gengeng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula loro ana ingkang gedhene ana ingkang rubuh. Kabeh paspo wong tuwa nglakoni prihatin kuwi sejatine kepengin napakake kamulyane anak putu. Nyatane prihatine wong tuamu uripe ora suwe ana ing alam padhang. Lila mati ana ing perang gedhe. Ning lha kok jebul ing kenyam kamukten anake lanang syukur nggir. Nggih Kanjeng Eyang. Bari kesit. Eyangmu Suriganata ingkang bakal nuntun lakune ing perintahan. Nanging Eyangmu ora bakal ngrebut perintah negara Ngastina, tetep ana ing astaning putuku Parikesit. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang Suriganata. Mugi tansah kepareng wangengetaken dhateng klintuning patrap menawi sak wayah-wayah ingkang mayah supe dhateng kawontenan. Biak, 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 biak. Petruk kantong bolong ya kene. Matur sinuwun Prabu Dwipayana, sinuwun Prabu Parikesit. Wonten ing Jawi, wah mboten kanten-kantenan. Nyuwun mampunten sinuwun Prabu Kalimataya. Ingkang wayah Adipati Panca Kesuma duka-duka nglepataken sanggane para Pandhawa dene jumenengaken pepundhen kula Gusti Parikesit. Arjuna, putumu elek nonggir cah bagus. Goncang Kanjeng Langit kelapa paton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Panca Kesuma
kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang apa to sababe dene sira kula manguwuhu wonggon musumbar sajake kaya ora condong lawan kersaning para Pandhawa lan luputake marang para Pandhawa Panca Kesuma elinga ya nggir lamun sejatine ora kok pun Eyangmu Madukara kepengin mulyakake lawan turunku babar pisan ora nanging kabeh mergo saka kersaning Kanjeng utawa Eyang Mindrawati lingkang wis nampa sasmitaning para Jawata nadyan kanthi pawadan menapa kemawon kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang tetep kula mboten badhe ikhlas menawi negari Ngastina menika tilaranipun Eyang kula Eyang Kalimataya mari kesit ingkang lenggah dampar menika naminipun mboten adil menika naminipun mboten nuruti dhateng pernatan hukum utawi pernatan negari Ngastina nggih mumpung Eyangmu Madukara durung duka elinga ya Cah Bagus aja nganti dedawa marang lelakon cupeten semene ayo ndak kanthi manjing manunggal marang negara Ngastina pancen ku ingkang tak ajab Eyang pokoke yen po Pandhawa ora menehake negara Ngastina marang Panca Kesuma rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung kekuatanmu sepira ta Panca Kesuma aja ngeyel mangan gempalaning jagat legi asin ing kahanan kekuatan lan kasudibyanmu durung ana sak kukuning ireng Janaka la kok dadi kowe malah arep malang kadhak wani karo Eyangmu Madukara ayo ayo ndak kanthi manjing ana ing telenging negara Ngastina la kok dadi nganti kaya mangkene kahananmu Panca Kesuma elinga Cah Bagus elinga aja nganti kowe gawe dredah karukunaning para Pandhawa sartane karukunan para wayah Pandhawa Panca Kesuma sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah watunuh Kanjeng Eyang kula nggadahi pakarti kados mekaten menika kala wau krana dipun bebujuk satemah kobar manah kula sapa ingkang bebujuk lawan kowe ingkang nami Paman Kertiwindu Kanjeng Eyang wis ngerti apa sing diaturake Panca Kesuma inggih Arjuna kula wonten paring adaw pancen itu ngaku ana wong-wong keng bebayani telu cacahe inggih saka paningalipun Kakang siji Kertiwindu kuwi anak Sengkuni loro Danyang Suwela kuwi anak Asatama dene katelune Dursabala kuwi ora bakal iso manunggal lan para Pandhawa lan ora bakal iso manunggal lan para wayah-wayah Pandhawa. Menungsa telu iki kudu disirnakake disusulake karo gerangane Janaka. Thank you.
sekalipun negari Ngastina kok mboten wonten gegeran paman. Tasiket ngalayem-ayem kemawon. Monggo paman paring dawuh menawi Ngastina sampun ketingal wonten gegeran, kula lan paman sepadus nelabung damel geger wonten negari Ngastina. Ning kula sawang saking mriki kok ayem-ayem kemawon. Wah, mati aku. Paman Kerti Windu mati ana ing ngarepe Danyang Suwila ketiban jemparing. Sapa iki curigana to? Kowe Danyang Suwila, anak Satama. Kena kandhani ora? Anak Satama kena kandhani ora? Ora bakal aku gelem manunggalkan para Pandhawa. Apa? Iki Kiai Alugoro, Kiai Nenggolo. Kowe ora usah gawe geger kanan tentrem. Gawe congrak kanan rukun. Ngestina wis tentrem, Ngestina wis ayem tok gawe geger. Kertiwindu modar war nusul gerangamu ya. Are nusul bapakmu. Nusul ning neraka kana. Sobolo, wah, yang warku doro, yo, belani patine Kanjeng Eyang Banjar Jungut, Romo Dursala, aku Dursabala anak lanang, nyusulo mbahmu karo bapakmu, aduh, aduh. Jagat tumungu-ungu paning sapucaking bukir marbak bangsu mirat kena soroting surya megolan gunung-gunung Paripurna Ndara. Ndara parikesit puskat menengaken dados Nalindra. Mugi dados pengayom ingkang adil lan wicaksana. Semanten ugi kanthi ulang tahun ingkang kaping 79. Mako brimob mriki mugi tansah jejeg anggenipun ngasta kewajiban jejegaken negari Kesatuan Republik Indonesia tetep langgeng dumugi jaman menapa kemawon, Ndara.